Panggah penak sing nyawang bolo. Jare sing nyawang. Wedhuse enak akeh ring. Ya bener ae bolo. Wong kari nyawang kan gak enak. Ya gak melok ngarit. Ya gak melok berseni kandang bolo. Ya. Wis ya apa enak sing nyawang bolo. Gak nglakoni prosesi. Prosesi iki ya ngarai loro kabeh bolo awak bolo. Mulai kerja ngarit bolo. Apa maneh mulai kerja pas udan-udan bolo. Ya panggah ngarit ae bolo. Panggah budal ngarit ae. Lah kate ya apa bolo? Duwe tanggung jawab bolo. Resikone wong rumat-rumatan ya sine iki bolo. Jenenge wong iki sawang sinawang bolo. Aku nyawang sampean yo enak, sampean nyambut gawe lungguh, sampean nyawang aku yo penak bolo. Sik kerja, sik ngrumati wedhus, lah duwike kate dikek tenti bolo. Ya duwike ya dikek kesak bolo. Haha. Ngono lho bolo. Wong urip kuwi sawang sinawang bolo. Ya. Jadi tetep ae semangat bolo.